Oasis Call. Saiki ono seorang wali, orang wali lah. Senajan dia itu turunane nabi lah, terus ngomong ngeten. Sampeyan percaya apa enggak? Ngomong ngeten. Gusti Allah ini ku lak nuruno balak. Kudu eden nang aku dhisik. Kudu eden nang wali iki, lambek wali diidini baru balak diturunno. Lah gak diidini enggak. Akal sampean nrimo apa enggak nih? Berarti koyok-koyok Gusti Allah kalah kuwasa, kan ngoten nah. Niki sing kula lulusaken ten mriki. Kula mboten benci sinten-sinten. Lah lak ngeten iki sing ngerti kok ngejarno, lho besok di akhirat kan dituntut. Coba sampean jawab, sing jawab sampean lho dudu aku lho. Niki kula mek nerangaken tok. Dan kula nyekel kitabe masalahe. Dan kula waca. Oh kok ngene ya, Malih coba. Seorang wali ngomong ngeten, jenengan percaya napa mboten? Lah kula karomah percaya, tapi sampean ndamel akal sing sehat sik. Wonten wali ngomong ngeten. Aku lak gak izin nang Allah, neraka iku tak pateni mbek aku. Saking aku izin nang pangeran. Sampean pikir akal sampean. Sing gawe neraka Gusti Allah, sing ngurupno neraka ya Gusti Allah. Ana wali aku lak gak izin nang Allah tak pateni geni neraka iku. Saking aku izin nang pangeran, dadi tak jarno urip. Sampeyan ngeten iki akal sampeyan nrimo apa enggak nih? Jelas to sing tak karepno? Lho ngoten iki lho para Prabu. Lak mboten dilurusno wong-wong nu waduh mboten karo-karuan. Akhire koyo kekuasaane Allah kalah mbek wali. Ngoten lho. Bahaya ngeten iki lak mboten. Lah wong sing ero kok meneng ae. Ya berarti padha karo melok kesesatan ngoten. Kula enggak ada rujukane. Makanya kula ngaji ten jenengan niku syariat dicekel selamat pun. Niku tok pun. Syariat. Wah, Gusti Allah kuwasa, wis kuwasa, liyane enggak kuwasa. Sing kuwasa mek Gusti Allah tok. Kan ngoten nah. Kabeh sing terjadi di alam dunya kabeh kan kekuasaane Gusti Allah. Mukjizat karomah kabeh niku biidznillah kelawan idine Gusti Allah. Niki malih jenengan nate kula critani ini. Kula ini kan mboten gampang percaya anak. Nalika kula duwe anak kula sakit rewel. Rewele anak kula niki mboten wajar ngoten. Kok ngamuk nangis gak metu banyu mripate. Ambek wong-wong tuwek dikane. Gus, suwukno nang mbah iku lho. Paling digudha mbah iku. Apa hubungane berarti nantiku? Oh mbah wis gak ono kok. Mbah gak menangi putune, kula gurung rabi, mbah kula pun mboten wonten. Akhire tak gawa ancen nang dukun iki, dukun bayek tukang anu. Lho, digudha mbah iki balak-balik nggodha wae. Kula mbah sampeyan wis salah Gus, percaya nang wong tuwa, yakin nang Gusti Allah. Mantep pun kula. Wis salah Gus, percaya nang Allah, sampeyan percaya nang wong tuwa, yakin nang Gusti Allah. Iki gak ono kitabe, Gus. Wis salah. Wis tak benekno, menengo sampeyan. Ngono aku. Aku yo meneng tak delok. Komat kami dhewe lambene niku. Waduh, sesat wong irasane ngeten. Tapi kula manut, krana napa? Kula yakin aku manut nang wong tuwa, yakin nang Gusti Allah. Nah, ini ku tok dasar kula. Gus, mbahe nggodha iki meneh golekno sandingan, gaekno kopi pahit, rokok kobot, blangkon, kelambi batik. Delen di kamar dunganono Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, gak usah donga liyane. Waras-waras ngeten. Kula sik gak nyandak akal kula. Tapi kula yakin manuta nang wong tuwa, percaya yakin nang Gusti Allah. Kula lampahi, kula golek rokok kobot, golek kopi pahit, tak tukokno kabeh, tak dungani. Sampai kapan, Mbah? Ya sampai menisuk. Waras kok niku. Waras ya napa sampean? Sambunge akal ndek endi niku?
Tapi kula manut nang wong tuwa, yakin nang Gusti Allah. Saged dipahami ngeten iki. Lah kula yakin nang wong iki beda maneh. Paham maksud kula niki? Ngoten lho sing bener niku. Cekne jenengan selamat. Ya muga-muga sanak putu sampean dikaringi selamat tapi Gusti Allah. Jamane wis kaya ngene are. Sing kula aturaken niku real dan niku ana videone dan niku ana kitabe. Sampeyan tak sanjangi cene gak kaget. Ngoten. Cene jenengan tambah sae. Luar biasa niki awake dhewe niki. Dzakarahu nutur fil majmu'in dalam kitab majmud wa bahasalan bahas sapa al Bulqini sapa Imam Bulqini annahu setune wong yusallimu iku uluk salam sapa wong walau min rakaatin senajan iku saking sak rakaat amma idza qama namun tatkalane ngadeg sapa wong lisalisatin kang rakaat kang kaping 3 atam maha mongko nyempurnaaken sapa wong ha ing salisah nadban kelan sunah illam yaksa lamun ora wedi sapa wong fautal jamaah ing pote jamaah sumayat khulu mongko kari-kari mlebu sapa wong fil jamaah ing dalam jamaah wonten pendapat maneh sampean masih oleh sak rakaat lak ketok jamaah dilakono langsung sampean salam mboten apa-apa aja dibatalno langsung salam terus melok jamaah wonten sing berpendapat ngoten wonten sing mboten tutukno 2 rakaat utawa lak sampean wis oleh 3 rakaat ya 3 rakaat iku marekno ndang melok jamaah nalika sampean nyempurnakno niku nututi jamaah lebih baik nyempurnakno lho ana jamaah ya wis tak tutukno 2 rakaat ndang melok jamaah mboten apa tapi lak sampean yakin gak nututi kok ketinggalan ya wis langsung salam melok jamaah artine apa sembang fardu kok oleh dipindah nang sembahyang sunnah krana saking pentinge salat jamaah. Tapi kebanyakan wong mboten ngoten, lawis kadung salat ijen masih ana jamaah yo enakan salate diterus no. Karena wateke menungso ini kadang males, kadang wegah, kesuwen ngoten. Lak salat dhewe kan cepet tak wes mari. Pun para rawuh nikilah Gusti Allah noto syariat niku aturan agama lak dilakoni salate sah karek insyaallah akeh ketrimone lak ketrimo nu jelas sah tapi lak mboten damel aturan agama angel ketrimo krana kata-kata wong lak gak gawe aturan agama gawe karepe dhewe niku biasa ibadah akeh sing salah. Makanya kula awal niku nate matur, salate ibadah wong ngaji iku derajate beda ambek ibadah wong sing gak ngaji. Kerusakan sing gede daripada wong ngerti nabrak syariat, kerusakan sing gede niku nalika ana wong gak gelem ngaji mententang ibadah. Ibadahe mententang tapi gak gelem ngaji. Niki kerusakan gede karena sangat memungkinkan ibadahe keliru niku. Karena jenengan alhamdulillah di masjid kene akeh pengajian, ono pengajian dina Jumat, ono dina Rebo, pun sampean ngaji pun. Terus akal sampean pasang. Cek nih selamat sekirane ngalahno Allah, sekirane ngalahno Kanjeng Nabi sampean pikir. Kula pun mikir mulai biyen lho kok iso koyo ngene ya. Kok iso sampai Gusti Allah dikalahno nurono balake kudu izin nang kono. Lah pangeran iki lho mosok kalah kuwasa. Kan sampe mikir ngoten lho. Lah niku jenengan kudu memahami ten mriku. Cek nira bedane antarane karomah ambek dudu karomah, antarane mukjizat ambek dudu mukjizat. Kadang tiang salat niku mboten ngertos lak wonten sandangane sing bolong utawi wonten sing robek mboten semerap kadang utawi wonten ketibanan najis mboten semerap nalika wonten tiang ngandani dan tiang niku tiang adil sing dimaksud temriki kenek dipercaya mboten sekedar ngekei omongan kena dipercaya
mongko wajib nerima. Pak mang sampean klambine ketibanan najis umpamane. Pak mang sampean sarunge ketok aurate lah. Mongko wajib nerima. Berarti salate wau mboten sah. Kudu baleni malih. Ha. Sakniki bab wonten sing diarani wong fasik. Wonten sing diarani wong mboten adil. Niku pengertiane kathah. Ten bab walimah wali enggak oleh fasik umpamane. Fasik ten mriki nekuni dosa cilik. Nekuni dosa cilik. Adil ten mriki kenek dipercaya. Kan samangke wewet golek wong kenek dipercaya niku. Keranten niku pirang-pirang pengajian kula sering bahas bab masalah niki. Mangke kata tiyang niku ngomongi koyok-koyok yo koyok-koyok iso dipercaya padahal asli saking pintere goro. Saking pintere goro omongane niku koyok-koyok iso dipercaya saking pintere goro. Sehingga omongane koyok-koyok bener padahal mboten. Niku kathah sakmangke. Lah saniki lak sing ngandani pun saged diarani adil kanca jenengan sing biasa kali jenengan sing wis paham sak itu utawa padha jamaahe. Sepurone emang klambi sampean ketibanan najis. Sampean kate tak kandhani aku ana mburi. Manut. Lah sakniki niku bab najis lho niku, bab aurat lho niku. Durung bab liyane. Makanya paling mboten sae niku nalika wong niku salah, keliru terus dielingno mboten purun nrimo. Niki bahaya niki. Wis salah, keliru, dielingno mboten purun nrimo. Malah nyalahno. Temriki lah perlune kula kaliyan jenengan ngertos dumateng dalil, datah utawi wonten pegangan kangge bukti kebenaran sing jenengan sampaiaken. Kula nate cerita ten jenengan dangu tapi nate cerita duka jenengan eling no mboten. Ketika orang syariat dengan orang sufi berdebat, niki kadang orang syariat itu menang karena sing dipegang hukum syariat fikih. Ketika wonten seorang yang dianggap kiai lah, ulama lah, niku nalika salat niku aurate ketinggal. Niki guru kula sing cerita nih. Ketika dia rukuk niku sarunge suwek mboten ro dhek. Dadi ndok lorone ketok. Lho nggih niki critane ngoten, ndok lorone ketok. Lah sing ketok kan makmum sing ndek mburi. Lah sing ngimami gak rumangsa, gak krasa. Biasa ngoten niku. Santri wong kono biasa ngoten niku anjen wis. Akhirnya ya apa kate ngilingno, mosok kate ngono, ketok, mosok ngono kan enggak iso. Akhirnya mantun salam diilingaken, ngapunten Yai, sarunge jenengan suwek. Terus ndoke ketinggal ngoten. Dadi aurate ketinggal, salate batal. Lho terus ya ini ngomong ngeten. Lho kon niku sembayang ngadep Allah apa ngadep endok dikontenaken. Ya santri ini dikontenaken nak bingung. Nggih ngadep Allah, ya wis aja ngreken ndokku ngoten. Lho ngeten iki sing menang sing pundi? Ting syariat. Karena enggak memenuhi syarat sae salat. Sae salat kan kudu nutup aurat. Begitu kebuka, senajan sing ngelingaken santrine, senajan sing ngelingaken wong biasa, senajan sing ngelingaken wong sing dibawa dia dalam segi ilmune, ya kudu nrimo. Ngoten. Ngapunten niku wau jenengan salat ten niku wau wonten uyune wonten uyune kucing niku wau, dereng suci. Ya kudu percaya. Oh iya, akhirnya baleni malih. Ngapunten sarung sing jenengan damel niku wau kenek najis niku, dereng diumbah, kudu dielingno. Lah, beda ambek au binahwi kalami mubtilin fala, sekedar ngomong ngono sekedar ngomong. Sarunge mang sampean ketok aurate rupane. Lah ketok temenan ya batal. Sik dereng tahakkuk, dereng nyoto. Lah wis nyoto,
iku mang aku roh aurate sampean ketok mulai awal sampai akhir. Sing ngomong wong sing aru mboten jari-jarine. Ngerti. Niki encen repot dikandani engko salah paham. Gak dikandani kadang ya apa nggih disalah repot engko gak dikandani kene sing dosa. Makanya kula balak-balik matur niku. Membiarkan sesuatu mungkar dan sampean tahu berarti sampean termasuk orang yang ikut mendukung kemungkaran. Wala talbisul haqqo bil batil wa taqtumul haqqo wa antum ta'lamun. Ojo dicampur antarane sing hak lan batil, lan ojo disimpen suatu kebenaran nalika awakmu eruh. Lak eruh sampai no. Ojo wedi-wedi lak ancen sampean rutur bener. Wala talbisul haqqo bil batil wa taqtumul haqqo wa antum ta'lam. Kon ero ojo disimpen sampai no. Suatu kebenaran ojo disimpen sampai no. Tapi resikone ya ngoten. Dimungsuhi, dilokno, macam-macam. Nggih ngoten niku. Nah, pun niki tadi lau akhbarahu adlun riwayate binahwi najasin au kasfin auratin mubtilin lazimahu qabuluhu. Nalika sampean ana sing ngeke eruh, ana najis sing menimpa sampean utawa kebukae aurat sampean, mongko sampean wajib nrimo, berarti salate sampean wau batal. Wajib ngulangi maneh. Ngoten. Wa nudiba lan den sunataken lil munfaridin kedue wong kang salat ijen ro'a kang ningali sapa munfarid jamaatan ing salat jamaah masyru'atan kang den lakoni ayak libah ing yento mindah sapa munfarid fardahu ing fardune munfarid niku wau sing salat sunat hadirah tegese salat hadir lal faitah ora salat kang pot naflal mutlaqon ing salat sunnah mutlak. Sampeyan umpamane sembayang ijen sembang duhur lah utawi sembang asar sembang nopo men sembang fardu sampean salat lho moro-moro ana wong jamaah. Nah saged dipahami sampean salat ijen moro-moro ana wong jamaah sampean sunnah salate sampean dirobah dipindah dadi salat sunnah mutlak. Jadi di atine krentek iki aku tak salat sunnah mutlak ae ndang melok jamaah. Kula salat ijen usolli fardhu dhuhri arba rakaatim lillahi ta'ala Allahu akbar. Nah, sampean oleh sak rakaat umpamane. Terus ana wong jamaah. Nah, sampean sunnah mindah salat ini wau, salat fardhu zuhur wau dipindah dadi salat sunnah mutlak. Ndang nerusno sak rakaat, ndang salam, ndang melok jamaah. Nah, niku lebih baik. Lebih baik mengikuti jamaah. Kata tiang salah paham dalam bab ngeten. Sholat jamaah ini kan lebih utama daripada 27 derajat daripada orang yang sembayang ijen. KCE 27 derajat. Terus ono keterangan sholat jamaah niku di situ ada derajat wali. Napa mawon masih mboten sholat jamaah, kumpulan itu ada derajat wali. Lah kadang tiang memberikan pemahaman la ono jamaah terus ono kumpulan wong ini ku lebih tekok 40 mesti ono waline. Itu yang dimaksud bukan berarti di kono mesti ono wali nih, ada derajat wali sing garai istijabai donga ngoten lho. Ada derajat wali sing dirutunno Gusti Allah di kono cekne gampang keterimane. Sami kali salat niku. Salat lak jamaah niku ana derajat wali, ana derajat sing
tiang niku akeh ketrimone timbang sembayang ijen. Makanya disunahno tiang sembang ijen ketok jamaah, salate aja dibatalno, tapi langsung dipindah dikrenteki niat salat sunnah. Ndang melok jamaah. Napa? Krana lebih utama. Ngoten. Jamaah niku rahmat. Tapi lak perencoh-perencoh niku adab. Makanya kudu kompak. Ojo gelem awake dhewe niki dijur dipecah belah. Tapi repote to mriki. Repote wong sing kadang sing lurusno dianggap memecah belah niku repote. Kadang sing benderno niku kadang dianggap memecah belah. Nik repote to mriki. Padahal nglurusaken. Jenengan nggak ada akal, terus nggak ada pemikiran, sampean pikir kelawan akal sehat, mboten damel emosi untuk memahami sesuatu, jangan damel akal. Cek ni sae, mboten gerusak-gerusu. Kula ngoten. Niki kula tak cerita panjenengan. Menurut jenengan ya napa? Niki wonten tiyang kapan niku medhuki kula. Tiyang niki sangat benci ten kula, benci mboten ukuran. Bahkan pun menceritakan kula niki mboten nate seneng ten jenengan. Napa malih ngrungokno ceramah jenengan. Wegah kula niki. Ngoten jenengan. Kula kaget pertama. Tapi sakniki kula pun sadar. Setelah kula mikir, lah niku lho, akale didamel. Wonten napa to, Pak? Ngeten kula. Kula niki kan ngaji ten salah satu tiang yang kula anggap ulama. Kula ngaji ten ulama niki. Setiap ngaji niku ulama niki kok mesti ngelekaken jenengan, nyerang jenengan. Padahal kula tingali ngaji jenengan mboten nate ngelekno ulama niki. Paling jenengan global mawon nerangno ngeten-ngeten. Niki kok nyerang ten jenengan. Puncake beliaunya menyebut pokoknya sapa sing ngaji kali kula niku dianggap sesat dan dipastikan neraka. Kula mikir lho, sampai segitunya ngarani wong mlebu neraka. Iki wong panjen iso neraka kabeh kok iki ngene. Akhirnya kula mikir, kok koyo ngene ya ngoten. Akhirnya kula singit-singitan kepengin nderek ngaji ten jenengan. Kula rungokno, kula pikir kali akal kula padukan ngoten. Akhirnya kula menarik kesimpulan. Nah, niki lho. Oh ternyata sing diomongno Gus iki bener ya. Oh sing diomongno iki ternyata ngene ya ngoten. Kula mboten nate memaksa orang, sampean kudu percaya mbek aku. Kudu nerima pendapatku mboten. Sampean pikir saestu. Niki salah satu bentuk Gusti Allah ngekei akal dikengen mikir. Terus dikei ilmu cek ini iso bedakno. Ilmu nu kan bedakan antara sing bener ambek sing mboten bener. Sing elek ambek sing apik. Tapi lah ilmu niki salah dalem gunakaken wa yadzubillah min dalik. Terus guru kula niku titenono besok. Lak wong pinter syarat-syarat, golek wong bener tambah angel. Wong pinter syarat-syarat, golek wong apik tambah angel. Sehingga wong pinter lak elek niku eleke sempurna. Wong pinter lak apike sempurna. Ngoten. Kula jaga sampe sakniki. Gunane akal jenengan. Trimon. Nggih kaya niku wau. Sembayang fardu niki kan lebih utama daripada sunnah. Apa kok kudu sembayang fardu diganti sembang sunnah? Karena ono sing lebih utama, salat fardu berjamaah. Ini lak mboten di ilmu ini kan nggih ewet. Wa nudiba limu faridin ra'a jama'atan masru'atan ayyang qaliba fardahu al hadirah. Maksudnya salat sing hadir, duduk salat al-fa'idah. Salat al-fa'idah kudu diterusno. Sampeyan lak qodok zuhur ya terusno wong iku anjen ngodok ngono lho. Sing dimaksud mriki jenengan pas salat zuhur, salat ijen ana jamaah dilakoni. Ya wis sampeyan
ganti salat zuhur sampean dadi salat sunah mutlak dan berjamaah. Berarti jamaah niku luar biasa. Saking luar biasa nih, pernah ada tiang wutoh mripate gak ketok. Niku madosi Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, kula niki mboten ketinggal mripat kula Kanjeng Nabi. Lan mboten wonten qaid, mboten wonten sing nuntun kula ten masjid. Mripatku gak ketok, gak ono sing nuntun aku nang masjid. Napa angsal kula kerusoan Kanjeng Nabi oleh kemurahan mboten ten masjid. Kula tak salat teng griya mawon. Sebab mripatku gak ketok, genok sing nuntun nang masjid. Kanjeng Nabi langsung, nggih, gak apa-apa wis sampean sembahyang di omah. Gak usah nang masjid, wong mripat sampean gak ketok, gak ono sing nuntun. Wa idza wallatat kalani wong niku berpaling malik kajengi wangsul. Kanjeng Nabi langsung memanggil lho, wong iku kok iso mule. Nggawa teken rung dalane. Celuk mbek Kanjeng. Tasik Pak, tasik Pak. Napa sampean griyane niku ambek masjid niki lak ana adzan krungu apa enggak? Ngoten. Nggih mireng Kanjeng Nabi wong griya kula nggih celak. Lho lak krungu ya teko, ngoten. Coba sampean pikir niku. Lah sani wong mripate gak ketok ae, krungu adzan terus dheke masih gak ketok iso moroh. Berarti kan saged dugi masjid, ambek Kanjeng Nabi gak dikeki kerusan, kudu salat nang masjid. Lah sampeyan kan mripate kan yo padang gak karu-karuan. Ngono gak nang masjid alasan apa malih kan ngoten. Saking pentingnya jamaah ngoten. Ya muga-muga jenengan ahli jamaah ngoten. Lak ndonga niku aja setengah-setengah, ahli jamaah sampai turunane jenengan. Pirang-pirang wong tua ahli jamaah, anake genok sing ahli jamaah niku kathah. Kathah. Wong tuane niku ahli maca Quran, anake mboten ahli maca Quran niku kathah. Makanya kudu ditirakati. Pun naflan mutlakon wa yusallimah minar rakaataini lan ulu assalam minar rakaatani saking rakaat idalam yakun tatkalane gurung ngadeg sapa wong lisatin maring rakaat kang kaping 3 summayat khulu mongko kari-kari yen to mlebu sapa wong fil jamaati ing dalem jamaah. Sama sembang duhur oleh sak rakaat ono jamaah. Langsung sama rakaat kedua langsung tahiyat. Ojo sampai nerusno rakaat ketiga. Ngoten, langsung pun sampai rakaat 2 tahiyat salam aleno nang salat sunah mutlak. Ndang melok jamaah. Ngoten. Niki ganjarane gede lho, sembang sampean mau ya napa? Sah. Tapi dadi ganjaran sembayang sunnah oleh ganjaran dobel maneh melok jamaah sembayang fardu ngoten. Makanya lak wong ibadah di ngajeni niku ganjarane numpuk-numpuk terus ndamel akal jenengan lebokno dik jero ati lakonono sae niku. Zaman sak mangke koyo ngeten are. Kadang wong niku gengsi. Gengsi wis utawa malas. Alah sing imami wonge celonoan umpamane. Sebetulnya dalam posisi ngeten sing penting sing berjamaah. Sumpama ono jamaah sing penting kan nutup aurat kan ngoten. Kecuali lak koyo ten masjid ngeten nak pun ditata sing imami sapa. Sak piturute. Saiki ana wong jamaah sing imami celonoan, sing makmum sarungan. Cara etikae wong kene kan koyo kualik kan ngoten nah. Tapi begitu jenengan salat sunah ketok jamaah enggak apa-apa sing imami celonoan. Sing penting memenuhi syarat kan ngoten nah. Kula nate makmuman ambek tiyang pas salat subuh, pas kula niki ten rest area nggih. Salat subuh. Krana wis ana jamaah kula nderek ngoten. Ternyata sing imami mboten damel kunut.
Mboten damel kunut. Kula nggih kudu melok gak kunut. Ojo gengsi. Lho, gak kunut, batal ae, golek liya aja ngono, wis kadung salat masalahe. Mboten apa? Berarti dia ikut madhab yang tidak menyunahkan kunut. Ngoten mawon pun. Awake dhewe melok madhab sing mensunahkan kunut, tapi makmum kudu cocok ambek imam. Lah imame gak kunut, ya melok gak kunut ngoten. Ojo kualik, mokong tambah malah gak sah, gak percaya. Imame gak kunut, lho lah aku NU tak kunut aku, ya gak sah sampean. Imame sujud sampean kunut dhewe. Ya melok sujud aja melok kunut. Wong niku sunnah. Ah, pun. Naam iya in khosiya lamun wedi fautal jamaati ing pote jamaah ing tamama lamun sempurna sapa wong rakaataini rong rakaat ustuhibba den sunataken lahu kedhe wong qad ussolati apa megot salat wasti'nafuhu lan ngawiti sapa wong jamaatan hale jamaah. Waduh iki lah aku tak tutukno salatku engko gak ketinggalan jamaah aku. Ya wis sampean pedoten pun ndang melok jamaah niku angsal. Makanya ulama niku banyak berbeda pendapat, tapi niku rahmati Allah. Ikhtilafu umati niku rahmat. Perbedaane umate Kanjeng Nabi niku rahmate Gusti Allah. Makanya jenengan lak wis ngerti ngaten iki, gak gampang nyalano wong ngoten lho. Krana wong ibadah iku ya macem-macem bentuke, tapi asline tujuane pokoke padha. Sampeyan ten Mekah niku bukan mau macem-macem modele wong ibadah, tapi kan petang rakaat ya tetep petang rakaat, rukuk ya tetep rukuk, sujud ya tetep sujud. Kula niki wonten rutinan subuh tapi ten kota dan di daerah yang mayoritas ngapunten nggih duduk wong NU kuwatah. Jadi ono sing cekakan, ono sing gak kunut, macam-macam. Imame tepak-tepakan. Dan kula selama ngaos mboten nate damel dados imam nggih kados mriki kecuali imame mboten wonten. Kula bagian ngaji mawon. Pas kula salat tergantung imame, lah imame sekeco-sekeco ngajine cetha-cetha. Fasae sae-sae wong rata-rata sing dados imam niku hafal Quran. Tapi kadang ana sing mboten kunut. Wonten sing mboten wiritan, macam-macam. Lah kan perbedaan masalah furu'iyah mawon. Sementing subuhne tetep rong rakaat, ana rukuke ana sujude ngoten mawon. Dalam waktu tertentu, kula pada waktu salat di masjid itu kebetulan kula niki dijadwal ngaji ten mriku. Dan sing imami kebetulan duduk wong kaya awe dhewe, gak ana kunute nggih kula melok mawon. Melok mawon nggih waktu niku tok. Lintune nggih mboten. Dan kula sampai samangke nate dijadwal traweh niku 8 rakaat. Lah kula dibisi mbek takmire. Mriki lak trawehne 20 rakaat yai ilang wonge ngoten. 8 rakaat mawon nggih. Lah kula nggih, oh nggih tapi mangke witire kula mboten derek-derek. Dados mantun 8 rakaat kula witire kula kengen tiang-tiang kula nerusaken ki ambek. Kersane besok ten akhirat hisabe mboten repot-repot ngoten lho. Wonten sing dinut ngoten lho. Atos-atos jangan terlalu jenengan percaya bongkokan tanpa damel ilmu dan akal sehat. Aja sampai. Mangke sing terjadi mangke besok jenengan bingung. Karena sing dinut gak jelas mangke. Contoh mawon. Kula ini kan mboten ada kepentingan mungsuhan kali sapa. Mboten ana kepentingan kula niki benci sok mboten wonten kepentingan.
sesuatu sing pemangge ilmu, pemangge akal mboten pas niku kedah dilurusaken. Contoh mawon. Kula niki angsal kiriman kitab. Dan kitab ini kumpulan sing menurut kebanyakan ulama-ulama niki mboten bener. Dan niku kula mboten langsung percaya, kula kaji malih. Di antarane ana keterangan ngeten. Niku menurut jenengan ya napa? Menurut jenengan lho ya napa? Ketika manakib Syekh Abdul Qadir Al-Jilani niku ana cerita Syekh Abdul Qadir niku salat subuh selama 40 tahun gawe wuduke salat Isya. Niki Syekh Abdul Qadir mboten ngaku. Mboten mengakui, tapi sing cerita khodame menceritakan ki ambek, aku ngladeni Kanjeng Syekh berpuluh-puluh tahun dan aku mengikuti Kanjeng Syekh ten pundi Kanjeng Syekh niku pergi. Wallahi ketika saya menjadi khadamnya Kanjeng Syekh niku setiap Isya sampai subuh nggak tahu turu dan sering sholat subuh gawe wuduke sholat Isya krana nggak batal. Karena Kanjeng Syekh niku dawal mul wudu. Dadi lak batal langsung wudu. Niki sing ngakoni murite, khodame. Dan ten akal bisa diterima. Tapi Kanjeng Syekh gak tahu ngaku-ngaku. Dan niku ditulis ten kitab manakib. Niki termasuk karomai Kanjeng Syekh. Iso nggak batal mulai teko Isya sampai subuh. Tapi dia di lainnya iku ya batal mesti wong jenenge menungso. Saged dipaham? Lah ngeten ya napa? Ana wong gak ngentut blas 40 tahun saged dicerna akal napa mboten? 40 tahun gak ngentut blas. Ayo. Sampeyan nrimo napa mboten? Kan mboten nrimo. Tapi lak sembahyang subuh gawe wuduke sembahyang Isya 40 tahun sik iso dicerna karena mek Isya ambek subuh tok liyane mboten kan ngoten nah beda mbek 40 tahun gak tahu batal niku masuk akal apa enggak kan mboten masuk akal 40 tahun gak tahu batal niku mboten masuk akal. Kanjeng Syekh mboten, Syekh Abdul Qadir Jilani mboten. Kanjeng Syekh Abdul Qadir Jilani niku sembayang subuh gawe wuduke sembayang Isya. Berarti Syekh Abdul Qadir ya tahu batal. Cuma 40 tahun itu sering sembayang subuh gawe wuduke sembayang Isya. Berarti kata-kata wudu berarti Syekh Abdul Qadir ya tahu batal. Cuma dawamul wudu begitu batal langsung wudu. Ngeten iki saged dipaham nih. Nah, mugi-mugi jenengan kali kula diparingi selamat dunya akhirat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan takunu likulli usrin yusrah wa likulli hammin farajan wa likulli saqamin sifaan wa likulli da'in dawaan wa likulli maradin sihhatan wa likulli faqirin ghaniyan wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma habib ilaina al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karri kufra wal fusuq wal isyan waj'alna minar rasidina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hassil wa yassir maqasidana yassir lana amradina wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana dolamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma tawwil umurna tawwil hayatana hayatan mubarak. Allahumma hassil maqasidana fi jamil umur wa fi razaq bi ridha ila yaumil qiyamah. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyadah. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyadah. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyadah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wadkhinal jannata mal abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.
Oasis Call.